Iki kan aku mau semiran yo. Semiran wis dibagi wong telu, aku, ibu, adik. Lah mbekku mbek adik kan yo ono lah hasilnya yo. Lah gone ibu iki lho dilani. Rekane meh ngilangi wane. Meh amit ya Bu, meh ngilangi wane to. Iki jauh to. Lah mbekku kaya iku ya londo ya. Londo. Lah mbekku kaya jauh to. Lah iki sing meh sekolah kok yo melu-melu lho. Ora apa. Di ayo mbek di arung bedang kok ya. Pucukan apa? Keponi mbek pucukan. Wis jen. Wis semiran siji nganggone papat. Maklum Bu wis tuwa Bu. Oh ibu sejak dengan semen putih api. Mbak sampai gapi ya. Ih kurang iki Bu, jan isa ireng-irenge. Mbok jaluk. Sing iso korek. Tapi ya. Iki reng garing. Tapi itu gitu dah. Iki pati lu reng garing iki. Nak cara tak pindho ni mana sip tenan. Boleh. Kok mati. Jere sapa ngrawat awak ki kudu nganggo barang sing larang. Umume wong desa, tuku barang sing murah tapi kualitasnya ya apik. Iki sapa sing ditakon? Mbaknya sepilih ijo-ijo rambut ki apa? Iki lak nggo toner saka Putri. Iki dienggo nek wis bar keramas, terus meh digeringke, ki nganggone ning akar rambut kene sempriwing adem wangi. Terus nek ditakon mbaknya, iki nggo hand body apa to jene iki? Iki lho, nganggo hand body Asanet. Kadang yo Glade to Glow. Pokoke sak sere, menggo sing endi dienggo ngono wae. Iki lho, wangine. Iki ra kurang mung tak siji. Iki lho. Wis entek loro. Nah, iki biasane sing tak koreti. Iki sih ono eman-eman wong wedok kan kudu sampe entek-enting. Wis wangi ngeblene gampang. Gone yo murah, rasa sing larang-larang. Barin body dan skincarean. Skincaremu apa mbaknya? Ini seperti biasa, nggone Fili skincare. Loh, ini yang gue day cream sing awan. Aku mau sih nggak toner, ini nggak tinggi nih. Gulunya sulali dikai, kian rabelan kok di bagus, seperti cewek toh. Tunggu gampang lah yang lo. Ini ki serasa dadak dempul-dempul nggo foundation ngono ora usah. Wis ngene to lek alisan gincunan wis dadi. Wis ngene iki. Terus alisan. Alis sing nganggo Vocalur sing 02. Gincune iki pink flashing nomor V04. Tutur alis mbaknya, tutur alis. Terus habis nutori nih ora digiatake. Dicelup. Pecah iki. Nganggone saka tengah tekan mburi. Nih lho. Wis ngene iki lang gerek di arsir lah arsir. Gerek di blend. Ini gampang ya ampun. Wis gerek nglukis iki. Nglukis kira nglukis gambaran. Ra iki butuh dilukis gen apik gen ayu. Wis ngene tok. Rampung toh. Simple. Wong wedok iki dandan jare suwi. Olah. Sesuai wong lanang nek ning ngisi. Wis toh. Ini tak lanjutin garing-garing nganggo hair dryer iki dryer sih ilang ini sampean. Hand river. Pokoknya kok tak goyen ning nganu TikTok kok ya. Garing keren kayak gini. Mbaknya catokmu ki opo? Aku nggak catok saka Amara. Ora perlu sing larang-larang iki regane iki ra sampe 200.000 kok. Sementing kan yo kuwi, catok iki kudu mateng, rambutnya kudu mateng lho. Iki suhune sampe 240. Amara. Wis komplit aku wis sokes kabeh. Enggak garing wis rambutku. Duwe adil lanang lho wis muentele ngungkuli cah wedok. Wis iki lho, wis raine bleng, skincarean ora rata, boncel-boncel, tangan sikil iteng.
Ya oh Gusti. Mas, nek skincarean ki rata saka rai, gulu, tangan, sikil kuwi kabeh. Ya wis rata. Sak Rata kene. Nek deloken rai karo gulu iki bola ngetel hiteng gurune. Orang iki nak kan kembal kan dia skincare. Wah wis iki tak tutori yo carane skincarean sing bener iki lho. Wis nganggo toner, wis nganggo apa sunscreen to. Iki nganggo day cream rene. Apik ora? Ya, wecemu ya. Iki bathuk kene. Terus gulu ki aja lali. Kok zebra terus dingerekke dilap. Dilap, diblend, sapu-sapuke sampai rata. Iki yo padha. Oh, kok ngene iki digatekke. Kok kosoke bapak ora iki? Ya, Bapak irung wis pesek kok. Ngene iki deloken ning kono ki rata. Delok. Lah mosok saiki sesasi nganggo sing rifle yo. Lah gulune ra dikeki. Lah terus piye yo belang yo ketok nemen yo. Ya Allah. Kupingnya mbak? Ya kuping. Kuping digawe dhewe ngene kok ya. Terus iki tangan sikil iki digawe skincare bareng skincare hair body care lah. Hand body nyo iki tak kaya korat-koratan wae. Senengane iki lho. Ora skincare, ora hand body dinggone dekne terus iki tak kaya sing turahan wae. Iki akeh iki. Titik mungkin tangane. Bisa gelem ora no? Nganyang iki. Ini iki lho tangan sisine. Gede gerang gayane Putih mata. putih ora iki lho. Deloken iki wis beda. Wis ana tun apik lho. Mbun tak wangi. Rani. Mari kira dicolong iki tetenan. Sesuk iki lak ning kamare dekne. Ora. Singgahke kono. Iya wis sikile gue dhewe lah manja ngono. Yo. Wes dikosok-kosok. Kan polok ora? Kabeh sing rata. Lanang kok mentel. Ya sing gawe kabeh ono cukup adik. Sik. Apa ora? Apa sing kurang apa? Ini balik iki apa? Iki gincu. Ini apa? Iki yo lipstik iki yo. Dijelak. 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 Allahu Akbar. Ana koyo ora ono kok Gus. Kene. Si mau ngono. Ya kok dadi ngene, Mas? Adinane gincu, dilek nambiku iki yo. Tak ira ge alis kok. Alis wis koyo uler keket kowe ini. Wes, nya aku mau ke apian tak sing koretan ki loro yo. Sing koretan iki sing sehat aku. Sakit ini. Ora iso wis kono lah. Tak. Mau right class. Sayang rasa maem sing pedes-pedes. Ki maksudnya piye maem gorengan lombok ya akeh ngono iki. Lah nek satu kurang. Adik lu mesake lho. Ini tuh enggak pedes, manis. Cobain tuh. Mo sayang ngono mbak. Oh, lah maem gorengan ran mbek lombok rena kok. Iya tapi kan yo sak cukupe to sayang. Iki ki cukup kurang mahan lho. Ya wis. Ya wis, longi satu ki. Longi 3. Maem 1 Ya wae. Allah rasane opo wingku nek rambe iki. Sayang awakmu wis ora dhewe ning kono. Ana adik lho. Wis cukup. Jan wangil kandhanan iki. Dekne hamil tapi ra koyo wong hamil. Jan. Enak kok. Ora ada anget mbek lombok.